Sound system lo, astagfirullah, music kamu kok mikir semu. Urukan jamur gersono. Sound system kok music kamu mesti kan ada dik ya Allah. Delok ngabdo kok kuping masih tak nyenek-nyenek. Sane penak ya Mas jeneng. Ya lumayan. Oh, saya nyender sapa sih? Sapa Mas? Lunceng Untara. Sing anu kae nggih, Londo kae mau. Londo dik, ke Somalia. Oh iya, tanggane Yani ya. Saiki dadi tanggane Yani ya. Saya penting aja durut ngalas ya, Dik ya. LMD. Dikira luwak. LMD. Apa wi? Londo mung. Jangan begitu ta, Bun. Jangan begitu ta, Bun. Kamu buat tugas lo, Bun. Sabut saja nyawanya. Nah, saya tahu nomornya kurang-kurang depong, tapi saya ngerti story ini kurang-kurang depong kuwi no. Oh, no. Tadi ya, jangan begitu Bun, cabut saja nyawanya. Apa tah? Udah apa-apa. Kuwi lak apa-apa tah, Ceng? Wow, santai, apa enggak? Mangka Kang Mas, katresnanku, kebasanku. Jiwa dan raga.
Dari cantik. Au. Iya, kenalan dulu. Selamat siang, Mbak. Iya. Aku wedi karo beda kok nek calon mantan lha digebuk Pak Dokter malah suntik mati. Waduh. Mungkin Mbak E nanti mau bernyanyi? Oh, mboten. Udah punya suami? Belum. Oh, udah. Puas, Mas. Nah, pilihku pas toh. Nah, wong aja cerep-cerep cedak wong ayu. Ya wis. Resikone wong ayu cepet payu rabi kan ngono. Ya kudu sitok sing ayu kok ora payu rabi. Sapa? Kuwi to. Halo kuwi dingung kok sak enteke mbok. Ngate aja. Ora kuwi ketoke jodone urung lair, mula kuwi urung rabi, Mas. Ya jodone iki urung lila sik kenang. Entar mana ya? Aku sing sabar dhewe aku kok ora masalah. Hah? Bojone disilih ira? Eh to mbok kene. Oh ya wis. Wong kok ya apian bojone dikekne ya. Kaya lagune once kae lho. Apa? Aku mau mendampingi bojomu. Eh. Mendampingi dirimu. Oh, leru to. Weh, leru. Leru weh, leru. Koplok dhewe. Mangka kan mat. Katresnanku. Sembahan